Beh, lawang kabeh mbok tutupi. Terus ki kok metu ku mbok lewat ndi, Ek? Iya ya. Mangkane ndang metu wae. Ndang. Aku sak dinteni ki lho. Lah kopi kurang tak ombe iki lho Mbak Mindul. Lah ya ndang ombenan. Warungku sak tak tutup ki engko. Ya ampun, jek parah sih, Bos. Lek cangkemku melocot terus piye? Yo bang sing mau cangkemmu, Ndang. Apa iki, Mang? Jaremu warunge los. Lah iso ngopi urung diombe wis doyak. Peh. Peh, hawa panas ngene iki cara ngombe es dane nek seger ya, Di. Apa maneh awakmu sing bar mendem roy garing tenggorokanmu. Masuk gak, Di? Di. Tenang, Di, ketek kene, Mang. Kencelong kalau gak nyapo liwat kono lho. Wong sing bener lho dalane kene. Plon. Wis ngene, ana gak toyo. Sing sentak mobil. Kok jebot. Datuk iki. Jere pohon bodak malah mentai.